Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, ibu-ibu nyai, para sepuh, bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian, peserta sahabat Ansor Banser yang saya banggakan, bapak ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Ngadiluweh, rahimakumullah. Kula niki nembe bingung, kursi niku biasanya sing tengah empuk, kok niki watos niki ra kepenak. Ketika kula wau niku lingguh mingkar-mingkar mergo kursi niku mlebu silit kula niku. Dadi ra kepenak blas niki. Kuwi ngopo kuwi? Monggo sami lenggah. Niki kahanan niki mboten salahe jamaah tapi gobloke panitia. Kula mpun bola-bali matur. Ngundang ngaji Gus Miftah niku syaraté namung loro, siji golek nggon sing ngombo, loro son sing kepenak. Rata-rata panitiane niku ngeyel, nggih contone panitia dalu menika. Kula mboten paham ngeyel napa pekok, kula nggih mboten paham. Nggon sing ngombo niku lak nggih damel mulyake jamaah to nggih, nggih napa mboten? Biasane panitia niku egois. Sing gawe nggonku kok masa pengajian manggone ning lapangan sing ra nggonku. Itu di mana-mana sama kasusnya. Dados dadi panitia pengajian niku mulya. Ning kadang-kadang retok petuk ngoten niku wae. Mbon panitia nesu kali kula mboten urusan wong kula mbon bola-bali kondo sing sowan teng pondok nika mun tak wenehi syarat loro. Siji golek nggon sing ngombo, loro golek son sing kepenak. Damel mulyake jamaah. Ngoten iki lak sing mburi kon lungguh ngoten niku lagi mesake to nggih napa mboten? Ora ketok. Kuwi gobloke panitia iki ngoten niku. Lak panitia emosi kula luwih emosi. Wong bola bali tak kandhani. Kecuali kula ora tau ngomong ngoten nggih. Umum aku kula tegel kalih panitia tak tinggal mulih. Sing kula sawang mboten panitiane tapi jamaah. Panitia ngeyel kekrek cangkeme. Soale ngremehke paling sing teko ora akeh. Matamu ge apa res ora ndelok sakmono mbane. Kula niki paling kula empet nggih. Bola bali panitia panitia niku modele ngoten niku. Kula wis bola-bali matur golek anggon sing ombo supaya jamaah kuwi mulya. Ngono lho. Tapi panitia bola-bali niku ngremehke sapa sing kula aturke. Nggih dadine ngoten niki. Wis kat mau wedange ra teko-teko. Ora lah niku guyon. Delalah yo kursine atos kok yo ning tengah. Lah sing pinggir empuk wis tengah kok watos iki kepiye to ya. Jarak senengan. Sampun sing mriku cobi lungguh masake sing ning mburi nika nggih. Ampun ngadeg terus. Cobi manglong lemang mang logika. Sing diundang Gus Miftah. Halaman utama nak mung sak katok niki tok to.
Enggak nalar ini kok kula kira paham kula. Ora dong kula. Sing dimaksud panitia niku pripun? Umpel-umpelan ngoten. Mila muga-muga umpel-umpelan dalu menika dados wasilah kula panjenengan sami umpel-umpelan mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Lah panitiane ngeyel kita rata nonton YouTube kita. HP-ne jadul. Ora kok jadul, cross. Bapak Ibu rahimakumullah, alhamdulillahirabbil alamin. Mbuh kahanan kados napa mawon dipun syukuri alhamdulillah. Kula panjenengan sami saged nderek pengajian. Mugi-mugi ingkang nderek pengajian dalu menika pikantuk barokah saking ngarsanipun Allah Azza wa Jalla. Amin Allahumma. Amin. Kula kemutan napa ingkang dipun ngendikaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza marartum biryadil jannah farta'u. Ketika kamu melintasi taman surga, berhentilah. Lajeng para sahabat sami tanglet. Menika tasih wonten ngalam donya. Kok panjenengan sampun ngendikaken bab taman surga niku napa Kanjeng Nabi? Khilaqu dzikri wa majalisul ilmi. Apa itu taman surga di dunia? Majlis zikir dan majlis ilmu. Mila dalu menika insyaallah panggonan menika termasuk bagian dari taman surganya Allah. Amin. Karena di dalamnya ada zikir, di dalamnya ada ilmu. Jenengan sing kersa rawuh insyaallah wis duwe DP uang muka mlebu surgane Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Terus kula yakin lek wong kene mesti semangate ra umum. Lungguh ngarep dhewe tuwa jilbabe pink. Wah. Jijiki. Ala wis tuwa jilbabe pink. Wo keh men to, Kang. Iki ana sing panas, ana sing ngadem. Kula tak umbe kabeh lak kula mulih hanyang-hanyangan. Iya, nya apa sijinya tangkape. Nangkape Bu Winter mantan copet ya. Ya Allah, wong lemu kemayu. Napa degane? Kok mentalmu miskin to? Apa-apa mau jaluk. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka sebuah tempat akan terlihat begitu mulia manakala di dalamnya ada majelis zikir dan majelis ilmu. Sing rawuh ketok kamulyane kuwi ngapa meneh kuwi? Kandhani kok nggon ra beres iki ngoten iki. Ya mesake men mang lenggah banjer-banjer niku. Sabar nggih. Sabar niku enten watese napa mboten? Mboten wonten wong sing duwe wates mung kulon praga. Karanganyar wonten? Ya kleru. Sebuah tempat yang di dalamnya ada zikir,
Di dalamnya ada majelis ilmu, di situ berpotensi diangkat kemuliaannya oleh Allah. Maka nyuwun sewu, ketika kita berkumpul seperti ini, derek majelis dikir, derek majelis ilmu, Rasulullah mengatakan layak ngudu kaumun yadkurunallah azza wajal. Tidaklah sebuah kaum berkumpul kemudian berdikir menyebut asma Allah. Kula tak takon kali tiang Karanganyar, menawi kaum niku tiang kathah napa tiang didik? Wong akeh napa wong didik? Kaum. Hadis ini sekaligus menjawab orang-orang yang mengatakan dikir bareng-bareng niku ra ono dasare. Salah besar nih. Orang yang mengatakan ngumpul bareng-bareng maca dikir itu tidak ada dasarnya. Padahal dikir bareng-bareng niku ciri khase wong NU. Bentuke napa? Iso yasinan, tahlilan, mujadahan, istighosahan, manakipan, wiritan, dan lain-lain. Kalau ada orang mengatakan tidak ada dasarnya, niki hadisnya kula wacake. Yadkurunallah azza wajal, mereka berdikir menyebut asma Allah. Termasuk dikir bar sholat. Cara wong Karanganyar namine wiritan. Bang mriki lak bar salat wiritan bareng-bareng napa mboten? Banyak orang yang mengkritik amalia tiang NU niki. Biasane sing mengkritik niku kelase mat kolam cing. Komat teko salam plencing. Komat nembe mangkat, rampung salat tangane diangkat, dungane singkat. Ya Allah, kau tahu yang ku mau. Amin. Pengaten niku tok. Cara wong NU lak dawa, istighfar ping telu. La ilaha illallah wa dahula syarikalah ping telu. Allahumma anta salam ping telu. Fatihah, ayat kursi, tasbih, tahmid, tahlil, kabeh diwaca. Lah mung gue wong-wong niki mboten enten dasare. Padha kali kula salat, rampung salat kula salaman teng masjid UGM, tangan kula ditamplek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanan kiwa kula salami. Tangan kula ditamplek. Haram. Kula kuwaget. Rampung salat kula metu saka masjid takoni karo jamaah. Gus, wau napa kok tangane ditamplek? Jarene bar salat salaman kuwi hukume haram. Lah kula takoni. Bar salat salaman niku enten dalile napa mboten? Kula jawab wonten. Napa hadis napa ayat? Hadis. Unine pripun? Mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani illa ghufirallahumma qabla ayyatafarraqa. Tidaklah dua orang Islam bertemu kemudian saling berjabat tangan kecuali Allah akan mengampuni dosa-dosanya sampai mereka berpisah. Jadi bar salat salaman niku enten dasare. Oleh. Yang enggak boleh itu salaman di dalam salat. Nembe Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lurae teko monggo Pak Lurah. Kula niku jan begitu tangan kula ditamplen niku jantung kula kaya copot nih. Haram. Ya Allah, kula mbatin kok ana wong kok cangkeme atose kaya ngene. Jangankan bersolat salaman, bersolat pendeli-pendelian gitu oleh. Ini sampai kula jenengan. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Wong bar solat. Ngoten niku cara sing lakoni tiyang ahlu sunnah kaya awake dhewe niki pasti jadi masalah termasuk wiritan niku. Mila jenengan kula aturi niki dalile. Kok awake dhewe gelem wirid bareng, mbuh bentuke napa mawon? Mbuh ajeng maca Yasin, maca tahlil, manakib, mujahadah, istighosah.
Milo serangan kepada orang NU saat ini kenapa? Solawat oleh, solawatan raoleh, tahlil oleh, tahlilan raoleh, yasin oleh, yasinan oleh. Orang iso bedake antara yasin karo yasinan. Napa bedane yasin karo yasinan? Yasin niku durung diwaca. Lah wis diwaca jenenge yasinan. Solawat niku durung diwaca. Lah wis diwaca jenenge solawat. Katok niku durung dinggo. Lah wis dinggo jenenge katok. Mosok katokan ra oleh? Teneh gondal gandul. Kotang durung dinggo. Lah wis dinggo jenenge angsal napa mboten? Oleh. Mosok kotangan ra oleh. Teneh kewer-kewer. Kok iki cengengesan iki ngapa to? Iki ketoke cangkeme rondo iki. Aku ki lungguh belas ra nyaman tak ngadeg mawon. Lah watos e. Pak polisi demoni lho, watos. Wong kursi yo sing tengah watos ki lak yo. Tak nyelempet ning siletku to. Ibu-ibu seneng kula ngadeg napa lungguh? Berdiri apa duduk? Berdiri. Ya Allah, itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Yeah. Kalau ingin ngantuk, guys, demi dirimu aku berdiri. Ngerasa kemayu, aku nggak mungkin terpikat sama kamu. Kan kamu sudah tua. Kalau aku mau sama kamu kan aku bisa mati duluan. Kan aku bisa keracunan. Keracunan apa? Susu kadaluarsa. Enggak, sami munggah panggung sedaya mriki. Sallu ala Nabi Muhammad. Bar salat napa ngumpul bareng gawe pengajian yadkurunallahu azza wajal. Kemudian berzikir menyebut asma Allah. Maka yang terjadi apa? Allah memberikan 4 hal kepada kita. Mudah-mudahan dalam menika dalam rangka haul akbar desa Ngadiluwe sing rawuh oleh patang perkara. Mangdelok drijiku aja mangdelok akeku. Napa? Pamer matamu wae. Dikira pamer, tak copot wae. Copot. Heh? Muga-muga keri. Oh, tak nggo meneh. Pengajian amplop ora jelas kelangan nake aku. Alah kowe beres. Ono kota infake nyemplunge mung 1000 kok enggak ya. Kowe kurang ajar kok. Delok munyuk kebun binatang ono kota infak nyemplung nyuwun 1000 delok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000. Pengajian delok kae delok kiai ono kota infak 1000. Berarti luwe larang kiai napa munyuk? Jenengan lebih ngajeni kiai napa munyuk? Ngomong-ngomong munyuk rene kok tetel gunungmu. Mbak, mbok mengke mawon rasa ngedum snack to mesakene iku lho, kula iki paling ra seneng pengajian wirawiri ngoten niku. Wong liyane yo ora didum kok mbok yo mengke wong kula ra didum ora apa-apa. Wis mbak bali on dhisik, rasa ngedum snack, rasa ngedum snack. Padokan sing dipikir masaku. Mbok pengajian iki digawe nyaman mawon ngoten, ora usah wirawiri. Wis kabeh wong munggah panggung, banser munggah mudun, wis tenangno wae to. Ora lak mati mergo ketelat seneke, santai wae. Engko lak wis mulih dumen panganan dhewe ra apa-apa. Panusan sing jilbabe pink ki lemune. Panganan sing. Tenangno to. 4 hal yang kita dapatkan. Yang pertama, illa hafat humul malaikah.
Tidaklah semua yang hadir malam hari ini mendapatkan pengawalan dari para malaikat ya Allah. Amin. Muga-muga sing nekani awake dhewe malaikat rahmat. Amin. Sing nekani jilbab pink malaikat Israel. Amin. Ora-ora. Bunya ini langsung buka HP. Loro hatiku. Mila jenengan pirsani, uang niku lak sregep nekani pengajian, mesti uripe luwe ayem. Soale napa? Bendina dikancani karo malaikat. Ono polisi sregep ngaji, mesti ketok luwe ayem semalah mangkat. Kamu kok jadi lan niku ngundang demit. Kok sing teko wong ngadi luwe? Berarti wong ngadi luwe kaya ngoten iki lak ketok ayu-ayu nyenengke. Soale dikawal karo malaikat. Kula pengajian dikawal ban sere nyaman apa meneh dikawal karo malaikat. Mila kula sesuk mlebu surga dikancani karo banser. Banser niku lak tugase survei lokasi. Dadi sadrenge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Begitu surgane siap, banser nyuwun sewu surgane siap, kiyaine mlebu surga, bansere metu meneh. Kan survei. Nah, tapi aja ngenyek banser lele. Halo mbak-mbak itu yang cantik-cantik, kalau cari suami prioritaskanlah banser sebagai calon suamimu. Kenapa harus banser? Jelas kiai saja dijaga apalagi hatimu. Wah. Maka sampaikan kepada teman-teman banser bagi mbak-mbak cewek, mbak vokalis nyanyi nggih banser. Doakan ayah, doakan ibu, relakan dia jadi imamku. Di bawah doamu juga restumu, majulah ibadah istikharahmu calonku. Jangan ngajak pacaran sebelum kamu halalkan, perdalamlah agama dan pendidikan, jangan hiraukan godaan si setan. Doa ayu doa. Lagu ini banjir kayak biaya, terus aneh. Oh, maju ayo maju terus, maju lagi tiga kali. Doa ayo terus doa. Singkirkan mantan. Santai le, aku yakin. Kowe iki ngawal kayak sesuai insya Allah bojomu ayu. Amin. Rondo anak limolas. Kia dikawal karo malaikat-malaikat seneng niki. Malaikat ya Allah dalu menika seneng delok tiyang ngadi luweh. Mila pengen kampungmu ditekani karo malaikat gampang. Sering-sering kok gawe pengajian. Semakin kata ngaji, semakin kata malaikat teko. Aja mung ngrungokke radio tok. Kadang-kadang ora gelem ngundangke malah mung ngrungokke radio. Padahal sing jenenge radio niku ana swara tanpa wujud. Wujud. Yen ana swarane ana wujude jenenge entah. Mila lang rungokke pengajian mung saka radio tok, jangan-jangan gurune entah. Sing jenenge entut niku mesti ndadekke fitnah. Sing entut sapa? Sing mambu sapa? Mila lak gurune ra jelas biasane fitnah, fitnah. Biasane napa dolane kurang entuk. Turune kurang bengi. Kancane kurang oke, kopine kurang kental. Entut. Iki ngopo meneh? Sing salah kira salone. Sing noto salon. Mila bener ngoten iki. Pengajian cara wong NU langsung bertatap muka. Mila jenenge mujalasah. Alaikum bi mujalasatil ulama. Supaya ora mung rungokke swara tanpa wujud. Ana swarane ana wujude jenenge entut. Mila kula gawe lagu judule entut. Son sembore semiki.
Mas yota udan jero ati ono suarane ra ono wujute ento jenenge lak gurune entot mondoke teng pundi al ma'hadus salafiyah asyilitiyah. Niku nyalai undang-undang wong NU bahwa wong ngaji niku gurune ilmune kudu bersanat alias bernasab. Mila jenengan pirsani lak kiai-kiai NU niku gawe pondok ora mungkin atas inisiatif sendiri. Mesti mergo pituduhe sangka kiai. Contone Mbah Hasyim As'ari gawe Nahdlatul Ulama salah satunya adalah dengan meminta petunjuk kepada Syekh Ahmad Khalil Al-Bangkalani. Napa dipun wastani Al-Bangkalani? Mergo tiyang Bangkalan. Syekh Nawawi Al-Bantani mergo tiyang Banten. Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi Minangkabau. Mbah Soleh Darat Asamarongi Semarang. Syekh Mahfud At-Turmusi Termas. Gus Miftah Al-Kalasani Kalasan. Sing ora penak sesuk Habib Syekh. Habib Syekh bin Abdul Qadir Asgaf Asolole. Solo Mas. Ono ya ora ngawur kowe, engko Habib Syekh mung bengok. Solo ala Nabi Muhammad Asolole. Kok pelak cangkem. Semoga-moga Habib Syekh panjang umur. Amin. Kawal karo malaikatipun Allah. Mila kula niku ngaji sak nggon-nggon, bahkan kula niku nate ngaji teng Eropa orang gawa asisten. Nggih men santai mawon. Soale napa? Kula rumangsa dikawal karo malaikat. Lah santai mawon ibu-ibu. Seneng kampunge dalu menika kebak kalih malaikatipun Allah. Ya Allah ning dhuwurmu yo Israel. Ya Allah. Wis ora apa-apa randoe kemari. Sing nomor loro. Wa dzakarahumullahu fi. Nyuwun kok kuwi nomor papat, Ding. Nomor loro, wa ghasyiatuhumur rahmat. Semua yang hadir mendapatkan rahmat dari Allah. Mila jenengan pirsani wajah-wajah wong pikantuk rahmat niku nyenengke. Mila banser iki senajan to ireng raine, oh tapi nyenengke. Masyaallah. Iki lak cara teng Yogyakarta namine Irma, apa kuwi irenge masyaallah. Santele. Kok kamu dibully? Dasar kamu hitam. Kamu jawab, putih belum tentu suci, hitam belum tentu kotor. Buktinya kain kafan putih menakutkan, kain kiswah hitam tapi menyenangkan. Oh. Mila kadang-kadang sing nyenengke kuwi sing ireng. Mila kaya awakmu iki aku yakin. Jarene Kadrun Wahabi kae lak ya wong ahli sujud kuwi bathuke ireng. Kowe aku yakin lebih dari ahli sujud. Soale apa? Sing ireng ra mung bathuke, sak rai ireng kabeh. Loh, tapi lak jenengan delok critane anake Nabi Adam. Allah niku Maha Adil. Adile teng pundi? Anake Nabi Adam niku sing raine ganteng, sing wedok bojone elek. Sing lanang rupane elek, sing wedok malah rupane ayu. Mila kan rupamu elek le. Insyaallah sesuk bojomu remuk. Iki sing jomblo-jomblo ora duwe bojo mara ning Yogya. Aku duwe stok akeh. Cinta ditolak, sarkem masih buka. Oke matamu oke. Cangkeme basa ya Allah. Maksudku iki aja galo mergo wong wedok ngono. Ora pantes serban, apa banser kok serban. Banser seragaman kok galo mergo wong wedok. Kan ora pantes. Aku nganan, kamu ngiri, akunya bertahan, kamunya lari. Wah. Remok malah galau seragamnya gawaka nangis becek ketitik Allah ketara wis kebaca tak bribek malah ditikung karo kanca
malah nangis. Kuwi malah salaman ki ngopo ya? Kan aku jadi ingin. Gua kok lagunya ditinggal rabi. Ya Allah. Atiku rasane loro. Sini. Ditinggal rabi versi Gus Miftah wae. Aja versimu rusak. Kutoke nganggo seragam lagune kartonyono medho janji. Biyen aku sebentar suwe-suwe mlumah ya Allah. Nuruti kekarepanmu sak wayah-wayah. Biyen wis tawanti-wanti aja mlebu mburi. Anuwe, ayo ditinggal rapi ini banser ya, ben ra nangis. Moga-moga banser sok bojone ayu kabeh. Rondo. Apa Bu? Bola iyo kandhani yo. Atiku rasane lara. Tabuhi melong tak utik yo. Tak kandhake Pak Eko lho. Ora masuk Pak Eko. Ora masuk. Apa diwale aku ngerjen kowe ngaji ning kene. Oh, kene kowe nggo blangkon apik iki nggo udeng Bali ya apik. Jenengmu sapa? Yoga. Yoga. Wong lacara wong Bali jenengmu tambahi Yoga Emanuel gede. Yoga. Iso ora? Aja ndangdut banget, biasa wae ngepop-ngepop nge-jazz. Wala gayane neneng-neneng. Mau meneng wae. Kandake Pak Eko apa dai kamtip mas dilawan. Siap bro, kamu mau makan ini nguyuh cewa apa orang. Atiku rasane loro nyawang konco lagune sing ambiar patah hati kae. Ayo. Hatiku rasane lara. Nyawang kanca adoro atom. Dangdute dangdute sing ambiar robo-robo kurang. Rungana.
nafsu amat sih lo. Jangan terlalu nafsu. Amplopmu ra jelas yo. Ayo, kendangnya siap-siap yo. Saiki versi jomblo. Hati. Aja modal murahan. Jaga kehormatanmu. Kamu tahu enggak? Tahu bulat digoreng dadaan cuwili regane 500-an. Mosok namu gede rasane enak modal gratisan. Terusno. Rambayar matamu. Los ra rewel. Sok kabeh. Gaspol rem blok. Iso, saiki lagune sing tuwa-tuwa mesake, sing en wong-wong NU ya. Ora udat-udut te Pak Kyai. Dan NU iki nyenengke ya. Udut tok. Wong NU udute nggo dalil kok ni'matul udut ba'da dahar. Ayo lagu-lagune wong NU. Men kita NU nih, kayak bendera sing tak senengi kayak merah putih, banser, NU, wah jos Ansor. Sesuk pokoke ning jero surga iki awake dhewe ning ngisore genderane Kanjeng Nabi. Samping ono gendera Indonesia. Sampinge ono Ansor banser NU. Amin Allahumma. Amin. Ku malah selfie iki ngopo cah iki. Gayane sok selfie. Otot kawat, balung besi, ati kerupuk. Aja mumpul-mumpulan ngono kuwi to. Rumakno, cantiknya wajahmu hanya akan membuat laki-laki menatap, tapi cantiknya akhlakmu akan membuat laki-laki menatap. Rumakno. Ih, wedi aku ning ngono kuwi. Usah kemayune kaya ngono lho. Sek. Op. Pokoknya ledekmu nya tuh plak blung blung, plak blung blung. Ngepop bae le. Munyek banget ledek munyo. Emang aku munyo. Kan ho. Iki bae vokalis apa pembawa acara? Vokalis. Kok meneng bae kan mau.
nyong tak kaya mie sawangan matane sawangan nih lo tombongan tuh. Sorry, kamu sama dia beda pemikiran. Kamu mikir dia, dia mikir aku. Matane. Ayo cekel mik. Nyekel mik kepiye? Aku iki iso bedake. Iki sing rondo karo perawan iki beda. Lah perawan ngene iki ya ta. Rondo. Wis rapi dong, Dok? Durung. Iya. Matane. Kamu mundur dikit, jangan maju-maju. Kenapa saya suruh mundur dikit? Cantiknya kelewatan. Iya. Untal garangan wujud. Nanti mbaknya pulangnya lewat jalan selatan ya. Karena perasaan kepadamu tidak bisa diutarakan. Iya. Codot, codot. Kroto matamu hawo. Krotoi pakan manuk. Emangnya mbaknya pakan manuk? Oh. Sholli wa sallim daiman. Pop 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 pop. Iki piye to iki? Diringi piano aja orjenan, goblok, goblok jek iki. Iki lak kapora sejak catur tak kon nangkap catur romanya. Untung wis pindah ning Kudus. Malah ketumplang ketumplung. Kamu tak lapor ke polisi lho. KUHP pasal 335. Perbuatan tidak menyenangkan nangandani. Ono wong kene lak nyanyi turun keplok keplok biasa wae. Aku ngetuwe grogi ning burine mbake. Cie. Kan kalian berdua beda keyakinan. Kamu yakin mau, mbaknya yakin enggak mau tak kandani. Milo cawe jaga cuma gagas banget. Kowe ngerti ra bedone cewek karo sound system. Bedone tipis, sound system diragatin tak oke, ketok wujute. Cewek diragatin tak oke, tipe kancane. Sok kabeh. Los. Sing hebat ibu nyai lho, jilbabe pink, tase pink. Wah. Napa? Kacamata dicopot. Kok kowe nafsu banget karo mataku iki napa to? Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman. Wal ali wal
dijawab sing banter. Seni es tun jenengan insya Allah wong-wong sing ditresnani karo Rasulullah. Amin. Le, genderone eno jadi buruk kile. Diteke. Lah, ono nggo gendero NO, banser merah putih, aja dimleke, diteke. Bagi lo sarungi NO, sing sarungi NO tak dongake mlebu surga. Sarungi. Enak aman. Kalau dari semua atribut NO niku sing rata setuju sarung. Sarung. Ora soalé nyuwun sewu. Kok ana NO-ne, ana nikune, tapi kok dibokongi niku. Kula jujur kula ngomong dari semua atribut NO sing paling kula rata setuju kula sarung. So, ning iklan sing paling jujur ya sarung. Sarung gajah duduk. Dibuka sarunge ana belalene. Masa sarungi NO ya ngono. Jangan dong. Nek lak cah cuwilik ini belalane cilik. Sak jentik matamu ngawur. Sak jentik iki lho ngawur. Sak biting kok. Pira birung kowe? Wah, rupa kaya ngene ya payu iki lho. Blangkon karo ndase gede blangkon. Salam ala Nabi Muhammad. Nomor siji dikawal karo malaikat, nomor loro pinaringan rahmat, sing rawuh dalu menika nomor telu. Wa nazalat alaihimus sakinah. Allah menurunkan kenyamanan di dalam hati orang-orang yang datang pengajian malam hari ini. Amin. Mula-mula yakin mesti kene wayem. Bukti napa iki lho? Pengajian lungguh ngarep dhewe tungkae slonjoke karo nyusoni putune. Ya niku anake napa putune yu? Panake, putune. Niku susu sapi napa susu kalek? Susu sapi. Susu asin napa susu sapi? Asin nggih. Cara Al-Qur'an menika asin niku rong taun. Wal walidatu yurdina auladahunna haulaini. Kamilaini rong taun. Ocah saiki 6 bulan wis diganti susu kalek. Padahal susu kaleng ini ku susu sapi. Milo begitu gede diajak ngaji jawabane emah. Mergo anake sapi. Alasane susune wis ra metu. Sapa sing kandha? Allah niku gawe adil. Sing bener niku alasane mboten niku selak gantian karo bapak. Pi
piye-piye ASI niku luwih apik daripada susu sapi. Aku baru ngerti ya lho, asu kae haram, mergo macane marfu. Asu. Lah diwaca majrur halal ASI. Sing ora tau mondok ora paham. Lho, lah marfu haram asu. Asu niku marfu napa majrur? Marfu to. Mah lah diwaca jer majrur halal ASI. Bocah santri ki yo guyone yo ala santri yo. Ada karo santri guyone nganggo tajwid. Ngono. Kamu tahu enggak? Nun mati ketemu bak dibaca ikhlas. Nun mati ketemu bak saja dibaca ikhlas. Masa aku ketemu kamu tidak ijab? Iya, ngono carane. Santri yo. Modus matamu. Sing bener niku ASI, mboten susu, tapi piye-piye ASI niku praktis, ekonomis, demokratis dan dilindungi badan hukum. ASI niku praktis, kemasannya bisa dibawa kemana-mana. Bisa ngaji, tandur, macul. ASI itu ekonomis, kemasannya tidak gampang pecah. Kan rono ASI penyok, orano. Ya orano. Namu penyok. Dan yang jelas ASI itu demokratis. Maksudnya iso dinggo anake, iso dinggo bapakne. Dan yang luar biasa ASI itu kata Pak Eko dilindungi badan hukum. Badan hukum BH. Badan hukum. Kenapa ASI dilindungi badan hukum? Supaya tidak gampang disentuh oleh orang lain. Maka ada badan hukum. Milo nopo, sapi ini kok susune gampang dicekeli wong liya. Soale sapi susune ora dilindungi badan hukum. Kan rono sapi behanan ora. Orang to Pak Eko ora ono. Piye Pak Eko, lumayan to iso nggih bahan safari Kamtipmas. Oh, jenenge kok BH. Oh. Korene. Tak delok oe. Kaya nek pae kok diwenehi BH iki lho. Sing dilindungi apane? Kaya jenenge kok BH lho. Masa kok badan hukum? Oh Budi Hartono, tapi kan badan hukum. Kaya singkatannya tak enak belas sih lo. Eko BH. Ini bisa masuk rekor muri. Satu-satunya laki-laki yang ber-BH. Mikirin Pak Eko, oh Miftah kita hancur. Masuk Pak Eko. Apa nih? Bihan. Cie fan-nya Pak Eko, cie. Kamu dikasih apa sama Pak Eko? Kemayune. Kasih bihan matamu itu ngawur. Kasih BH. Wa nazalat alaihimu sakinah. Ayem ayem mau ngaji nih. Telah ini loh. Oh ayemnya kaya ini. Masya Allah. Aku semua ayem. Aku kaya airan lagi pasang ini. Apa mana dapurmu? Tak kandani gitu. Pasang ini lali ya. Launa wa ngaji. Teko nggon pengajian, atine ora ayem. Niku sing salah ngajine napa atine? Padha karo jenengan disuguh sate, arep mangan sate cangkeme sariawan. Mangan sate dadi ra enak. Sing salah satene napa cangkeme? Cangkeme. Kandhane. Mila wong ngaji niku kaya wong ngoco. Jenengan ngaji kitab Ta'limul Muta'allim. Fi ta'dhimil ilmi wa ahli niku ngocok.
Oh, salah siji undang-undangnya wong pengajian kuwi, hendaklah setiap murid tidak memanjangkan kaki di hadapan kiainya. Mila nyelonjorke tungkak kira kena tak kandhani. Kowe malah nyumwanteni. Jane ya ora apa-apa mengaku batin apa orang romangsane tungkae mletek-mletek. Ngono celuane mamah. Mamah tungkae mletek-mletek. Assalamualaikum mamah. Iya papa. Mamah kemana? Tandur papa. Papa tidak kemana? Ketemu Eko BH papa. Langsung jadi ini Pak Eko mudun banget ngomongin aku mundur alam alam dadi wong lanang jenenge nganggo BH ola Pak Polisi kira ngono ola Pak Polisi iki lagune ngangsur alon-alon aku ngangsur alon alon marga sadar aku sapa dadi polisi gajine ra sepiro sapa jenenge Eko oh lak banser yo beda mundur alon aku mundur halon halon marga kowe ra gelem kelon lawa itu yo beda ngaji alon aku ngaji alon halon marga sadar aku sapa santri sing nakal ra iso apa aku ngaji alon alon marga sadar aku sapa alimasiat sing kakean dosa sapa jenenge Eko aku dicegat gue patal dewe artinya ayam milo mau ngaji kok ya mau ngaco pindo ditulis jenem komplitmu siapa? Siapa? Nur Sofyan Ningsih kenapa saya tanya nama komplitnya? Biar besok kalau di pelaminan aku sudah hafal iya modus matamu kamu cemburu ya iya wong ngaji niku padha karo wong ngaco. Lah ibu-ibu nembe ngaco. Umpamane nganggo jilbab ping wedhaan ngaco umpamane ra. Kok pas ngaco niku wedhake ra rata. Sing diratake wedhake napa kacane sing diantemi? Kebobluk kacane iki. Kudune wedhake sing diratake. Lah tuwa-tuwa iki cetha wedhake. Wedhak FIFA nomor 4. Langsung nom-nom ngono kuwi ya beda maskara. Blas on alis kerok buntut kalau jengking nah, sing tua-tua ini sederhana ini kok bunge cukup wedak FIFA nomor 4 tes kalau melebu kamar bojo kula wedake kuwandel malam Jumat bojo kula isin rene tutupi ngapunten nggih bawa wedak kula ketebelan tak jawab iya saya tahu bedak kamu tebal tapi kamu harus tahu cintaku lebih tebal daripada bedakmu oh. Ilangan bojo kula nembe lara niki sesuk mangkat teng Kuala Lumpur. Kula iki bojo kula iki istimewa. Sesuk mangkat teng Kuala Lumpur badhe berobat niku mboten kula terke ra apa-apa. Mpun abah tindak ngaji mawon. Sampai cintanya dia terhadap jamaah. Kula dhewe ya mesake sak janjen. Teng Kuala Lumpur mung diterke karo santri. Lah kula tega jamaah tak tinggalke kula mangkat teng Kuala Lumpur. Tapi saya kesini atas nama cinta saya sama orang Karanganyar. Kamu tahu cinta itu apa? Cinta itu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Loh. Orang percaya Pak Eko kon jajal. Kulo ngaco kali omongan kulo. Bener apa orang? Wong sami nembane sing tanggung jawab paling abot sinten kulo.
Begitu kula munggah ngaji assalamualaikum warahmatullahi, langsung diancam karo Al-Qur'an. Lima taqulu namala taf'alun. Hati-hati kowe Miftah, lak nganti ngomong ora iso nglakoni, kuwi jenenge becak tanpa pir, waton jeplak tanpa mikir. Ban becak tanpa pelek, waton jeplak ra nganggo utek. Tony Boster waton muning dobose pater. Gajah diblangkoni ora sedeng. Oh, ndak sih gede aja. Jenengmu siapa jenengmu? Eh? Eko. Eko meneh. Piye ta iki? Eko nganggo bihara? Ora. Kaburat maktan ing dalem yang takulu malata falun. Kulo sing paling wabut. Lah jenengan iki penak. Lungguh ngaji mawon, ora ngopo-ngopo. Pahalane cara kita wasiatul Mustofa nika luwih gede daripada sedekah 1000 unta dienggo perang. Ora usah nulis apa meneh gelem nulis. Jajal. Kaya jenengan iki penak. Rungokke tok, jagong karo cerewet cangkeme ngono kae. Wes pahalane go gede le tak kandhani. Ora apa-apa le. Bocah-bocah nakal gelem ngaji aku suweneng. Mulane ning Surabaya niku cah mabuk ning doli niku melu kula ngaji kabeh. Patone gede-gede, mabuk. Kula buka watenge tato beduk. Ya Allah. Kuwi apa le tato beduk Kiai? Ngopo? Kula cinta kalih NU. Wah, wetengmu mau tato beduk? Nggih, tutuke ndi ni sore. Kowe ngerti, Nduk? Ora ngerti. Mila, keutamaane wong ngaji niki belum lagi dikatakan apa? Anadru ila wajil alim bahwa ibadah. Teng mriki ten Kiai kathah. Jenengan sawang raine niku ibadah. Mila napa to pengajian kula pengen golek panggonan sing biyak soale nyawang raine Kiai niku diitung ibadah. Kan nang ngene mesake kon ora nyawang rai nyawang bokong. Malam batin, oh Gus minta katoke lucu. Apa meneh isine? Nyawang niku lho ibadah. Mila napa kok kula sregep marani Mbak-mbak PSK. Mbak-mbak teng Solo niku cedhak terminal Tirta Solo Tirtonadi niku. Niku sak sing cah bocah-bocah teng tlecek paran. Seneng kula marani Mbak-mbak ngoten. Kula wingi ngaji teng Jakarta teng Cikarang. Dari Cakung ke Cikarang liwat Kalimalang. Sepanjang Kalimalang niku ya Allah, Mbak-mbak teng tlecek pakaiannya SMS silite metu setitik. Kula-kula mung pengen delok. Kaca tak buka, mbak-mbak niku bengok-bengok. Gus Miftah, presiden para londe. Mampir. Aku yo mampir. Ngapa aku mampir? Jemput cah iki. Yo ora. Kula njuk dhuwit 10 juta ning ATM, kula niku sering banget. Kula iki wong kendir. Njuk dhuwit 10 juta ning ATM tak bagi 100-100. Nduk, bengi iki ra usah megawe ya kowe mulya. Nggih, Bang. Estu, kula niku biasa kula ngoten. Pakai duit, ngetip matamu kok ngetip iki lho. Ngarang wae. Kula mlebu ning lokalisasi tak bagi. Mila kiai-kiai ngomongane kula kok aneh to, Gus. Mbak-mbake malah kondo. Walah, Gus, jenengan niku aneh. Menek duit ra tau gelem dikeloni. Matamu aku. Emangnya aku cowok apaan? Kula niku biasa, kalau kula mulai ngaji sore ngoten iki dan kula mlebu sarekam jam loro bengi niku lho. Kula ajak parani ngenteni subuh, kula ajak salat subuh berjamaah. Karo takoni duwe sajadah apa durung? Duwe mungkin apa durung? Tak wene duit. Tulung kowe ora sama gawe istirahat nggih. Kan mereka masih bekerja lagi, Gus. Minimal malam itu dia tidak bermaksiat. Mila nyuwun sewu, lapake kok tak ajak? Wah, behani ilang kabeh. Kula iki sabar. Subuh ning male buru cah mabuk tak kumpul kiai salat le nggih, Mbah. Salat kula ngimami cah 15 ning pinggir dalan niku cah mabuk kabeh. Munggo kula napa? Memberikan kesempatan mereka untuk mengenal Allah. Maka 5 tahun yang lalu ketika saya diundang ke acara televisi di Jakarta semuanya saya tolak. Kula niku nembe nampa acara TV niku sing paling pokok acarane Mas Jadi Corbuzier dan ternyata itu jadi wasilah dia masuk Islam. Saderenge 5 tahun yang lalu kula pun diundang semuanya saya tolak. Waktu itu Mbak-mbak PSK tanya sama saya, "Bah, kok diundang TV jenengan tolak niku napa to?" Apa jawaban saya waktu itu?
Mbak, mohon maaf. Allah menciptakan miftah tidak untuk menjadi orang terkenal, tapi untuk mengenalkan Allah kepada mereka yang belum kenal. Niku mawon. Dan ternyata mbak-mbak PSK itu kalau saya ajak ngaji, minimal sholatnya terjaga. Benging londe, subuh ya sholat subuh. Lho niku estu bunyi. Ketika saya tanya, ngapa nduk? Ayo sin mbegi ngaji karo abok masa ra subuhan. Mila ben 3 bulan saya absen, yang enggak punya mukena siapa, yang enggak punya sajadah siapa. Kula niku lak blonjo sajadah minimal 200 telung sajadah. Tak bagi teng mbak-mbak lokalisasi. Mereka tanya sama saya, ikhlas mboten Gus? Ikhlas. Syaratnya apa? Dinggo salat, aja dinggo lemek. Aku yang ngono to. Wong malah dinggo lemek lah modar aku. Salat jajan, PSK salat. Dan saya meyakini mereka tidak akan pernah menjadi PSK selama-lamanya. Pasti mereka akan berhenti. Kan gak ada PSK umur 60 tahun. Tenek kewer-kewer. Expired. Saya hanya mengajak kepada mereka supaya apa? Allah menurunkan kepada mereka wa nazalat alaihimus sakinah. Atas kesabaran saya itulah kemudian banyak yang akhirnya mereka keluar dari lokalisasi. Isin aku karo abah. Ben dino diopeni mosok ning kene terus. Saya kan sudah 18 tahun. Enggak mungkin mereka selama 18 tahun ramatumutus sing ngomriku. Isin kula ketemu abah ben pengajian keluar. Tapi Pak Eko tolong jangan ikut-ikutan. Lah Pak Eko melu kula teng lokalisasi kula jamin wani mlebu ra gelem metu. Ning mereka pengajian paling menyenangkan sedunia. Ngajinya berpahala, matanya bervitamin. Wah, ayu-ayu. Beda ning kene, tuwa to gak es lonjor. Wa nazalat alaihi musakinah. Mila kula dongake, jenengan dadi wong NU semakin sering teko ngaji, insyaallah atine semakin ayem. Amin. Senajan to bojone galak kaya ngopo, lak segep ngaji atine ayem. Pak Eko aku lah di masyarakat disegani gua lah ada neng omah ketemu bojo nih lah kik kenyam kata bro aku weh oh bata nak bojo gula mboten galak malah bojo gula loron aku nawari gula rabi meneh abah silakan nikah lagi. Saya jawab sorry bunda saya tidak akan nikah lagi. Kenapa abah? Lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita tapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Mantap Pak bojoku. Abah, saya siap di madu. Syaratnya asalkan Abah mau diracun. Matamu aku langsung. Nomor 4. Soalnya kula jam pindah nggon. Wis jam 11:30 niki nggih. Aku ra urune cerewet. Jam kedua nanti di mana toh? Nanti Ndre. Hah? Ado. Berapa menit, Pak? Setengah jam. Kula jatah teng mriku jam 10. Ngene wae. Kula nyuk Jogja kae dolan ke cangkem. Ado iki. Setengah jam yo. Tak tambahi 2 menit meneh. Wa dzakarakumullahu fi man indah. Semua yang hadir malam hari ini namanya disebut oleh Allah di alam langit. Masya Allah. Sopo kae? Ekor Rahman. Sopo? Vokalis Hadroh. Pantes rupanya kayak mik. Tulis kali kan. Sopo kae? Eko ngangguk BH. Apa pekerjaannya? Polisi. Gawene ngaji. Tulis di alam langit. Pak Eko niku jenenge disebut karo Kapolres ya. Bangga. Terima kasih kepada anak buah saya Eko BH yang telah berpartisipasi kepada penegakan hukum. Wah seneng. Apa meneh yang disebut karo Gusti, Gusti Allah. Maka jadilah orang yang namamu senantiasa diabadikan oleh Allah di alam langit. Siapa itu? Orang yang rajin mendatangi majelis ilmu dan majelis zikir. Tulis terus jenenge ning alam langit. Masya Allah. Eko BH. Dadi lak mben Pak Eko ki ngaji, Eko BH, Eko BH, Eko BH. Dadi wong lanang sing BH-ne paling akeh, Eko BH. Dan bonusnya napa? An-nasu yamutuna ala ma'asu. Manusia akan dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan dia hidup. Dadi koyo awakmu kuwi, biasa ngawal kiai.
punya kesempatan mati pas pengajian. Aku gaweane ngaji, punya kesempatan mati pas ngaji. Polisi gaweane ngaji kaya Pak Eko iso mati pas pengajian. Tapi lo polisi dolane pinggir dalan tok ya matine tabrak truk. Ya ora. Gelem ngaji, matine pas ngaji. Mila kowe nyoteng niate ngibadah ra golek duit rungokno. YouTuber-YouTuber rungokno. Kula rai-rai YouTuber kae lho. Lah gawe judul iki sing apik lho. Gawe judul kok provokatif. Gus Miftah nantang Gus Nur. Please deh. Sing tak tantang apane? Ora tak tantang yang mlebu penjara. Saiki wong ning penjara mesake to. Tak dongake muga-muga ning kono betah. Cangkemmu no. Wa zakarallahu fi man indah. Semakin banyak nama kita diabadikan oleh Allah di alam langit, semakin berpotensi kita menjadi hamba-hamba yang dekat dengan Allah. Mila nyuwun sewu, kenapa organisasi di Indonesia yang paling dimusuhi itu nyuwun sewu Nahdlatul Ulama? Karena nyuwun sewu, amaliah-amaliah Nahdlatul Ulama itu paling bisa diterima oleh masyarakat Indonesia. Mila lah musuhi yo tenana. Maka hari ini banyak orang kemudian mencoba mengkaburkan. Gak penting NONONE, yang penting Ahlus Sunnah. Jangan terperdaya dengan bahasa seperti ini. Arab Saudi ini kumbian yo Ahlus Sunnah. Tapi gara-gara gak ada organisasi yang melindungi amaliyah Ahlus Sunnah, akhirnya Ahlus Sunnah hilang. Saat ini ganti Wahabi. Milo kalau saat ini ada orang Indonesia, orang penting NONONE, sing penting Ahlus Sunnah. Saya pastikan ini cangkeme wong Wahabi. Ini bocah-bocah Ansor kudu paham. Karena tugasnya NO itu apa? Melindungi dan membentengi amaliyah Ahlus Sunnah wal Jamaah, supaya tahlilan, haulan, maulutan tetap bisa terjaga dengan baik. Kudu ono organisasi yang melindungi, membentengi. Dan di Indonesia yang paling tegas melindungi amaliyah Ahlus Sunnah adalah Nahdlatul Ulama. Mila lan kula ndonga Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah annahdiyah. Aja mau tinggal ki annahdiyah. Mila kula ngaji ngoten iki sing paling raseneng sapa? Kadrun-kadrun rahimakumullah. Ora masalah. Aku zaman belani Banser, kenapa tidak berangkat ke Papua? Saya dihujat sama 15.000 komentar ning Instagram. Dasar Miftah bajingan, Miftah asu, alah kula santai mawon. Dasar asu, aku ngono to. Ahlus Sunnah. Ngapa wong asu iki haram mergo marfu kok. Diwaca majrur ya halal. Apa? Kula nyantai mawon. Kenapa saya dihujat kok teges? Aku nyantai rungono cah Banser ya. Kan Banser sering dibully. Kenapa saya dibully bahkan dihujat dengan 15.000 komentar saya santai? Aku rapopo lho. Sing menghujat aku 15.000 komentar, yang memberikan like dan jempol 75.000. Ayo, apa? Pelajarannya apa? Kenapa jumlah like lebih banyak daripada jumlah komen? Karena seberapa banyak pun orang yang membencimu dengan komentar-komentarnya, yakinlah di luar sana lebih banyak yang mencintaimu dari dalam hatinya. Oh, santai. Kalau jomblo ya beda. Kenapa jumlah like lebih banyak daripada jumlah komen? Karena banyak orang cinta tetapi tidak berani mengatakannya. Batin. Nah, akhirnya untal garangan. Empat niki dalu menika sing rawuh mendapatkan empat ini. Siji. Nomor wau. Pi kantung pengawalane malaikat. Nomor loro oleh rahmat. Nomor telu atine ayem. Nomor papat jenenge disebut kali Allah teng alam langit. Moga-moga Pak Eko mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat bar pengajian. Ya lumayan lho surga. Mila mengke dalu lah jenengan takoni keluargane, "Wah, dalu Gus, nang pengajian judulnya nopo?" BH. Pun ngaten mawon, langsung pindah nggon. Jam 10, nggih. Okay.
Muga-muga manfaat dipun tutup kanthi hasbi robbi jallallah kaping 3. Mugi-mugi sedaya masalahe dirampungke kalih Allah. Amin Allahumma amin. Hasbi robbi sahabat Ansor Banjar, Pak Eko dan semua panitia. Sadrenge kula tutup nyuwun hadiah Fatihah kagem bojo kula mugi-mugi berobatnya sukses. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Malik. Kanami. Shiratal ladzina an'amta. Matur nuwun ngadi luweh wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wa la'fu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.